Lur, sugeng encang. Iki aku kepanggih karo namine Ibu Augusta ya. Iya, aku Augusta. Jeneng komplite sinten, Bu? Nami komplite. Augusta Nggih. Legia Kasiman. Nggih. Nah, Kasiman niku family name ya. Family name nggih. Ya, iku njiko jeneng saka pake bapakku. Pake bapakku iku ya Nggih. saka Jawa. Teng Suriname manggon teng pundi? Aku manggone ning Panasi Ponbora Nggih. sing jenenge proyek Nggih. Ponbora. Iku Ponbora. distrik Kamawena. Ya. Biyen nggih tinggi nganu penasi-penasi wong Jawa-Jawa sing kerja kontrak Iku niku. sebelah wae. Sebelah wae. Iya, Oke. sebelah wae iku Panasi Ponbora nang kono kebon kopi mbiyen, Pak. Lah, mbakku sing saka Jawa iku dongeng cerita. Omongnya aku manggone ning Surabaya, distrike Menganti. Lah saiki ya aku pengen ngerti nggon-nggone. Ing jaman saiki kena digoleki gitu. ning internet, Nggih. ning online. Nggih, mengke tampil niku. Sakniki teng Suriname riyen kerja napa? Oh, biyen aku kerjane ya guru sekolahan. Nggih teng niku teng daerah Pontianak Aku niku. warna-warna Oh, pindah-pindah. daerah, Pak. Oke. Aku mulai kerja kerja Nggih. aku nyewa omah nang Setata nang Paramaribo. Paramaribo. Iya, lan nang Paramaribo iku terus aku didekek nang nggon Latur. Iku jenenge biyen ya Padmawanika saiki daerah ganti wae. Latur niku napa? Latur iku jenenge daerah iku Oh. nang pelune nak dalan iku iso terus nang Lili Dorop. Oh, oke. Iya, rutene Lili Dorop sakjane. Niki tembe sepisan nggih dolan teng Indonesia. Aku sepisanan, Pak. Pisanan niki nggih. Iya, Pak. Pripun raose dolan teng Indonesia? Aku krasa nang aku tekone negarane mbakku yo, simbah-simbahku iku kok iso kelakon. Nanging kelakone ya bar Covid. Sakjane aku wis mikir nak tahun 20 selikur. Nggih, 2021. Nah, aku iso dolan ya aku budal. Nggih. Mare Covid mare iya. Mundur gitu. Lah saiki ya kelakon. Rasane seneng kerasan nggih. Aku kerasan. Pripun kalih mangane wingi teng mriki? Mangane saloke aku ora kulino. Ora kulino. Toh, lah sing ora kulino iku ndak sing tak arep tak pangan, ingin ngicipi. Iya. Oh ya aku tuku sak bungkus. Kok nasi karo jangan iku apa jenenge tahu tempe dicampur ya. karo mie putih. Iya. Toh? Iya, ya rada pedes-pedes ngono. Lah sakjane aku nembung apa ya sing aku ora mangan iwak apa? Ngomong iwak bandeng eneng, nasi bandeng. Lah iwak apa iku? Apa iwak nila, apa iwak lele, ngomong ora. Bandeng, nah ora iso ngkei aku laporan to. Nggih. Lah terus tak aku jajal iku barang. Ya enak, iku rada pedes, Pak. Nggih. Kok jenengan kok pengen banget dolan teng Indonesia mergone napa? Oh, iku aku jek aku sekolah menawa aku nang SD, aku tau omongan karo mbakku to. Nggih. Mbakku iku make makku. Oh, nggih Mbak Wedok. Mbak Wedok. Sing sangka makku. Nggih. Lah nak dongeng kok arang-arang dongeng oke ngono lho. Dadine aku bocah kepingin ngerti. Pengen ngerti nggih. Iya. Mbak kan dia manggone nandi aku ning Jawa. Terus dongeng iku ceritane aku manggone ning Jawa ning Surabaya. Toh, terus distrike Menganti. Oh nggih. Jaman iku Menganti jenenge. Nggih Menganti bener nggih. Ket sprene ya. Nggih. Heeh. Menganti terus desane ora iso ngomongi. Lah terus aku iso golek nang arkiv. Nggih. Kok ketemu desane Domas. Iya. Ya menawa wae turun-turunane kakange simbahku jenenge Semu. Iku manggone menawa turun-turunane mau ijik ning Domas ya. Apa karo Yune turun-turunane Yune ngono menawa generasiku ya menawa enek nang
putu-putu. Nggih, kudune tesih wonten. IJN yang mana? Gitu. Kan jenengan kan Yune iku jenenge Tarini. oh. Lah kakange loro iku jenenge Warsimo Nggih. karo Tarine. Oh. Lah pakmu jenenge sapa? Pakku jenenge Darno. Lah mae jenenge mae Dase. Terus kok nyeluk aku duwe mbak lanang iki barang. Iku jenenge Sarwono. Oh, toto kula Budi Sarwono. Lho, Gitu. Sarwono ya. Kula Budi Sarwono gitu. Kayak Oh. jeneng iku ya. Ah, nggih. Jenengan Jenengan- tak tulisi wis tak cateti kabeh. Jenengan berarti kan generasi ketelu to teng Suriname, gitu. Iya. Simbah Bener. Putri jenengan tahun pinten teko teng Suriname niku? Oh, tak golek ning arsip Iya. tahun 19 rolas. Oh, 1913. Teko teng Suriname. Tekan ning Suriname. Oke, ya. oh. Tekane Nggih. terus saka kene Nggih. ya Gresik iku ya Nggih, terus nggih. Teng Batavia to. ngomong ya Gresik terus ndongengi Heeh. aku ya iki dongengan Nggih. iku saka Mbak Semu iku Heeh. aku kongkon blonjo ning pasar karo Oh. makku. Oh. Lah kok ning pasar iku aku diwerek lali omah lali mule. Oh. Terus Ngerti-ngertine digawa. ya wis nang Depok Oh. ning Semarang. Oh. Ning kono menawa nak kalingan oke. Nggih. Nang kapal loro to dadine wong ora iso ndonge ngono. Oh. Iya. Oh, dadi ceritanya dikongkon ning pasar, ning pasar dihipnotis wong ngoten nggih. Ya, iku ya. Dihipnotis wong ya. gitu, digendam nek cara Jawa iki ning. Nah, mbak-mbak iki nak nang Suriname enek sing oke diwerek ngono iku lah nang tak dongeng aku nang teko Suriname iki ora karepku aku diwerek. Soloke ning pasar diwerek, soloke nggone ngendi. Mamaku wedok semu iki ya diwerek. Nggih. Bali nganu mle. Berarti jenengan dolan ta Indonesia niku pengen napa niku napak tilase simbah-simbah riyen ajeng marani desa-desane nggih. Ya, aku pengen weruh nggone Nggih. manggone simbah-simbahku ning ngendi. Nak ketemu ya aku nggih. kowe ya krasa mbakku mbiyen manggone kene. Nggih. Kepriye Nggih. jaman dulu. Nggih. Dadine aku iso ngrasake barang. Nggih. Berarti sesuk dhewe teng Domas. Terus gitu. Iya. Terus teng Lamongan. Gitu. Iya, Lamongan. Nggih, Lamongan terus teng Iku ning Lamongan, nggih. mae bapakku. Oh, oke. Iya. Sing jenenge Rina. Oh, jenenge apik ngoten Rina. Ya Rina. Nanging ceritane Mbak ya. Nggih. Rina aku ora duwe ya. Oh, oke. Dheweke ninggal bapakku jek 5 tahun, mae ninggal dari kakang loro barang. Iya, Mbok Rina ndek anak atau lanang-lanang. Telu, siji ninggal ya. Jek rada cilik ninggal. Masing urip telu. Iya. Terus nek sik teng anu niku, sik teng Mojokerto sinten? Oh, nek sang Mojokerto iku ponakane Mbak Semu. Oh, Iku ponakan. ceritane eneng barang. Oke. Lah aku wis nang SD, sekolah SD. Nggih. Terus simbahku Semu ngomong yang aku diterke nggone Pak Markati ning Solo. Dolan. Lah terus ceritane aku bisa ngerti ning tunggal kapal kok ora petuk, kabeh loro iku loro. Lah iku mak pakku tunggal kapal, golekne arep lho. Tunggal kapal ora petuk, padha loro wonten iku rada loro. Oh, loro dira iso tangi ora ketemu gitu. Tunggal kapal ning mboten tahu ketemu, tunggal kapal ning mboten tahu ketemu nggih. Kapal iku Nggih. Medan and Prince William the Faith. Nggih, budal saking Budal ya kapale ning nganu Semarang. Semarang, oke. Iya. Tanjung Mas berarti. Oh, ning Semarang ya nak numpak kapal ngomongnya rong sasi ngono Nggih. tekan Suriname. Oh, Heeh. Nak mbok deloke arsife koyo nggih, rong sasi nggih. Sasi. Terus kanu napa napak tilas niku liyane pundi wau? Kediri terus ku- Domas, terus Lamongan, Iya. Semarang nggih. Berarti sesuk ade mriko kabeh nggih. Oh. Ya. Kawit kapan jenengan duwe pinginan ngeten iki? Pak, aku wis kendian kecilik, Pak. Kecilik pengen nggih. Awet Mbak Semu iku Iya. manggone nang Penasipun Barat. Heeh. Wis aku
lair nang kono penasi pon borok iku sak tekane aku ngerti iso ngomong, iso dunung, iku mbakku semu. Lah dhewekne wis mbak lanang wis ninggal. Aku ngerti mbak semu iku rondo. Oh. Oke. Nanging kebone kopi iku wis ora jalan meneh. Awit ora enek wong sing gelem kerja oke meneh to. Kontrake wis kliwat nanging wong kono manggon kono. Iya. Lah terus iku bae lanangku sing bojone Mbak Semu. Iku jenenge Kamit, iku saka Kediri. Oh. Iku laire nang Solo. Solo nggih. Desae Grogol. Grogol ten nggih Solo. Grogol ten. Oke. Lah kok terus dongengange kok enek meneh nak dongeng kanane. Aku manggone nang Blitar barang. Oh, berarti ya menawa saka Solo nang Blitar nggih. Blitar wis gedhe menawa ya. Lah nggih, paling golek kerjaan napa-napa gitu. Lah terus kok nang arkiv cateti Kediri ya menawa saka Blitar. Nggih, nang Blitar Kediri cerak nggih. Oh, nang Kediri. Nggih, menawa nggih teng Kediri nggih. Golek kerjaan apa piye ya? Paling nggih, gitu. Nek Kediri niku kan salah sijine kan biyen kan nggih kutha gedhe to. Niku kan Singosari. Kingdom biyen dadi keraton gedhe biyen jaman biyen sadare kan seperti. Dadi rika nggih pun maju jaman biyen nggih pun maju. Iya. Pun disambung malih sesuk nek ngobrol kalih pas kanu nggih teng Surabaya teng. Mandeg sakmono wae. Mandeg sakmono wae nggih. Awit. Iya. Dongengange aku golek saka arkiv-arkiv niku kok cocok karo sing dongengan. Aku didongengin banget. Nggih. Saiki arep neng anu, neng Purworejo. Iya, nang Purworejo iku nganu kenalanku tekon. Bapakku saka Purworejo ning Suriname. Ijik bocah ngomongnya. Aku sakjane pingin weruh nggone. Lah aku dikeki laporane kon tekok kowe. Karena aku iso ndelok apa sok-sokne nek dhewekne teko dadine aku kei laporan. Nggih, saking mriki namung kira-kira nggih 60 kilometer sak jam lah nek lancar sak jam. Iku pake kenalanku Mas Patrick to, Pak Patrick. Pak Peter nggih, Peter Patrick. Nggih pun ngeten nggih Bu, benjang sambung malih nggih. Nggih. Suwun nggih Pak. Nggih, matur nuwun.